Nadine ya? Iya, aku Nadine. Nama awalnya baru ketemu di kantin. Oh iya, aja pesen tiket aku ya. Tak lama, sok awal berkata SAP. Din, arep ning kantin yo. Engko nek arep ngombe tak tekoni. Gak usah, aku tak tunggu dewe. Gak apa anteni yo. Pasti kita berdua. Gak kenal sama awakmu. Aku tuh sing nang ramai SAP aku terasa apa? Iya. Dan ingin lagi jumpa. motor itu Nadine ya? Iya, aku Nadine. Nama awalnya baru ketemu di kantin. abaikan sapanya. Main melu? Gak suam. Oke. Iya. Ayo Nadine, ayo. Din, arep ning kantin yo. Iya. Oleh omong sedina apa ora? Iya, oleh. Engko nek arep ngombe tak tekoni. Gak usah, aku tak tunggu dewe. Gak apa anteni yo. Gak usah, deh. Ayo balik yuk. Din, aku belum jadi sekretaris ora. Ana apa ki? Iki aku ngeterno titipan. Nadine ya? Iya, ini apa? Iki nek surat. Surat gawe aku. Iya. Surat apa ki? Gawe Nadine. Teko sapa? Oh kanca. Kanca sapa? Enggak lah, ngapa? Ya wis, engko tak wacane. Suwun ya. Oh iya, sepurane. Kudu tanda tangan. Tanda tangan apa? Gak ngerti kok ngono ya. Ya wis. Bukti surat serta jangan ngono. Emang teko sapa sih ki? Di kono Jomo. Wis suwun ya. Ya. Paling teko penggemarmu Din. Sapa sih cawi? Heki kelas 11 MIPA 6. Aku kenal Din. Ora. Sapa sih cah kuwi? Aku ae durung ngerti jenenge. Wah, wiwit kapan ngejo iki dadi rak parcel? Seko sapa coklat emang? Ora ngerti mau saya di bangkuku. Wih, wanita ruhan. Ya mesti teko ramu. Pancen bocahku unik. Ono wae jenenge kanggo deketin Nadine. Kita aku coba dapat. Aku belanja orang. Aku bawa Spesial benar ya ini. Sudah. Oh iya. Aja pesen tiket aku ya. Tak lama, sok awal berkata SAP.
Sosok aku ramah tuh, kok salah aku nih? Yakin aku. Iya. Iya. Awakmu ngerti ramah gak? Apa tuh boleh ramah? Aku kan lebih dulu. Aku gak boleh awakmu kok. Aku boleh ramah. Wes toh, mungkin lo makan karo aku. Ngomong, Wes toh, aku gak kenal sama awakmu. apa tuh sing ngono ramah iki? Apa aku tempat ramah? Iya ngomong. Din din. Kenapa sih? Siapa sih dia awak nangis? Kurangnya ya, aku mau lapor awakmu. Ngapa? Maksudmu apa ngapa Nadine? Juga sengaja san. Pas kalian. Pas kalian kopi nih. Kalian. Rama, aku kok gak ngerti. Nadine berditakok Randy di kantin. Lha apa sebabnya? Gak ngerti aku oleh sebabnya. Saya sampai nangis di kelas. Kamu deh, kalau mau. Gak apa-apa, mau wis tak kompres seminggu. Loh, kajianmu kena apa? Ya, salah sama. Kok mari gelut ya Mbak Randy? Iya sih. Nanti mau cari aku rawat. Tapi ya jangan, aku gak seneng ya kamu cerita Iya. Kira apa tadi sih? Kayaknya ada tadi itu. Dengarlah sunyiku, dengarlah diamku dan rindu. Engkaulah ahlinya bagiku. Mulai, akhirnya. Ya wes, ayo. Aku ngerti cara ngomong iki. Ngomong baik gak apa-apa. Aku nyoba narik perhatian coklat, ramalan, surat. Artinya gede omongnya. Yang jelas, aku seneng awakmu. Aku seneng aku. Aku seneng cara ngomong, cara dia aku penasaran sama itu. Aku cuma pengen ngerti, apa aku ada kesempatan? Yen aku ngomong iya, kok awakmu mandek ngawai aku coklat satu dino. Ora lah, tetap tak luwe akeh. Ya wes, soalnya aku seneng coklat dan aku ngerasa lek aku mulai seneng karo awak. Artinya, aku di pacaran? Iya. Suara motor Pranyataan aku tresno karo Rama iku ora mung kanggo dina kuwi tok, tapi uga kanggo saiki, sesuk lan selawase. Saben detik sing mlaku bakal tetep gowo tresnaku kanggo Rama. Ora bakal owah, ora bakal luntur. Matur nuwun, Rama.